Ayo Sebo ayo. Yo. Ayo. Ayo. Mulat moro Sang Harjuna sunya kang kamanungsan kaseban tinggaing mungsu Gus Bendara kula wonten menapa sampean kok rawuh wonten Karang Kadempel Gagang Semar nampa sasmitaning Jawata yen samengko dewa bakal matedhakake kanugrahan kang aran Wahyu Makutha Rama pundene dewa paring dawuh yen tumedhaking wahyu mau lumantar pandhita ingkang mangasramana ing ngarga Kutha Runggu ingkang peparab Begawan Kiswa Sidi mula Kakang ayo derekno laku ning Janaka sanana ngersaning sang pendhita Janaka ya dia maut pepadaning sang wiku dibya ing Kutha Runggu Gagang Semar miat langening kalanggiwan gelar pandamuncar tinon ler kekunang surem soroti tan padang kasoran pajareng purnaming kekono dasari mongso katiga menawi mekaten monggo Gus kula dherekaken anak mojo ana ingkang keri Gagang Semar Mara Sang Arjuna
Ya tata wanda kati wisraya Indriaksa sora maruta pawana pana maragana Alah. Yo bagus semenar cahayane. Ya cetha iki dudu dewa kowe menungso ketara ngambah lemah sikilmu. Bapu. Jalanmu sapa? Sapa sing mau ngendi omah ngaku aja mati tanwaran kowe ngaku Bang Bagus. Panengah Pandhawa Raden Permadi. Raden Permadi? Ya Raden Harjuna. Bapu. Kowe sapa? Tak sawang sikil murang ngambah Bantara. Ya. Men aku putu. Nyeluman. Takon marang aku kedidya. Ala anuraga. Apa gawemu ngadang marang lakuku? Bapu. Aku semro percayamu kang nguwung. Dadane aku njaluk tulung karo kowe aku sampurnakno. Balekno marang alamku dudu arepe dhewe. Ora ana ceceking rasaku kepengin gawe pati ning liyan. Kowe aja ganggu nggonku Lelana Brata. Bapu. Ora gelem nyampurnake aku, malah kok iso balene kowe sing bakal tak sampurnake. Cethane kuwi mung arep kepengin jarak perkara. Pancen kuwi sing tak jarak. Apa abamu? Kowat kapito kok tapak angin kejero kaya manuk branjangan. Jandak bangkeanmu saben ki perbatang sunyur wandamu, Gus.
Waduh. Tangi, tangi. Wah. Ah. Den, buta menika sampean pejahi mboten badhe saged banjur kepiye Kakang Semar? Sampean mangesti agni kasampurnan. Mangke lajeng sirna buta tetiga nika ya Kakang Semar. Waduh. Rumas kula kuncatan sederek kula tetiga. Inggih menika Anuraga, Ludra kelawan Angkara. Mugi andadosna ing kawuningan kula menika sederekipun kadang kula tetiga menika. Mila sampun ngantos misahaken kula kaliyan kadang kula tetiga menika Raden. Kula aturi nyampurnaken kula sekalian Raden.
meh rahina sumubang wang haruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila Ganegara sagetar aku nganting gumun setahun jeneng saranding karo kowe Anoman inggih kula nyuwun pangapunten beneran paripaksa kula nyaut pusakaning Adipati Karna kula aturaken jandika Sang Mahayogi karep napa Anoman widhawing tekad kula kangge ngajar Prabu Karna Basusina gembela mustakanipun gadah piandel nami Kuntawijaya Danu dereng wancinipun sampun kadalaken wonten ing Rananggana ing atasipun boboting kawuhara dipun taman Sujata Kuntawijaya Danu kula ngertos menawi sedosipun pusaka menika peparinging dewa jaman rumiyin kedahipun dhateng kadang kula Madukara Raden Janaka nanging saking nistaning patrap culikaning tanduk Surya Putra binegal Jawata ingkang maringaken kanugrahan satemah kabeto dening waling Aguna inggih pun Suryatmaja wonten dadakan anggen kula kepengin ngajar Prabu Karna supados enget dhateng sisiping tindakipun penemban Anoman kuwi kleru Anoman klitu kula mapan wonten pundi yen to Karna Basusina njupuk pusaka ingkang dudu darbeke kuwi perkarane Narpati Ngawungga dudu perkaramu sing menang hukum Narpati Ngawungga kuwi dewa pribadi Anoman ora diwenangake mula kowe salah gedhe tumraping lelakon iki Anoman nanging menapa mboten prayogi pusaka menika badhe kula aturaken dhateng kadang kula Yai Janaka Kewala kowe wis salah nanging isih durung gelem ngrumangsani ya yen sing mbok wenehi pusaka kuwi gelem watahing satriya Pandhawa kuwi dudu satriya saudon saurupan ora watahing wong majuk iling balongan nanging watak satriya kang sampurna teteken ati suci pepayung budi rahayu yen nganti Janaka ora gelem nampa yektine malah yektine saya tambah dedosan kang mbok sandang Anoman kowe kuwi pendhita umurmu ya wis tuwa isih kanggonan watak murka sugih pepinginan monggo ngerti yo wong murka mono gampang kena perbawa saka njaba ingkang njalari tuwing pepinginan atimu ora nyeblak dawen mula kurang jembar jagatmu kapira kowe ora gelem ngajeni marang beda-bedaning panemuan ora gelem gayuh marang pepadang dalanmu mbok petengi yen kowe kepengin golek pepadang sangune ya kudu kaweningan senjata iki tak tampani nanging kowe tak hukum bali menyang kendali Sada Anoman permara remangus wawiya ngambrang kati karunaning kas wasih aneng marakoma lakung sang kondo astrat mojo leng lalu hangulati iki sumangga kula aturi nampi pusaka menika penemban sumangga
manahing Mastu Namasidam sekaring bawana langgeng Raden padha rarja prapta nira Raden nuninggih penemban niskala suwanipun Arjuna manggih rahayu namung pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping pada paduka Sang Maha Muni yaya Raden tak tampa gawe bomba ing rasa ing kene ora ana apa-apa anane muhung sepi lan samun Raden apa karyanira prapteng kene aduh Bremban kula nyuwun gunging samudra pangaksami estining tekad kula muhung ngempek eyom ketrimah paduka Sang Maha Muni estining raos namung kepingin nyisupa mring paduka teteping lampah kula muhung kepingin lumintiring kanugrahan ingkang badhe dumawah boten langkung saking asta paduka Sang Perembahan Begawan Kesawa Sidi kowe kepingin golek kanugrahan punang wahyu Raden nuninggih Perembahan pancen bener ing kene papaning pepakem aku Rama mula kang seka iku mara gage syarate kowe kudu percaya kelawan panjenenganing sun lair batos kula pitaya dhateng paduka yen percaya mara gage majuwa tampanana peparing saka pun bapa iki minangka lambaraning kawruh pepakem aku Rama sira kudu gelem nampani peparingipun bapa nuninggih Perembahan mara majuwa kene Arjuna Yogene kowe malah mundur Raden Janaka nista pujapaning Arjuna menawi kula lajeng epeng bebuden kula mangertos bilih menika senjata Kuntawijaya Danu kagunganipun Kakang Basukarna Perembahan menawi kula kadhawan nampi lawung menika kapaduka jemparing menika supados Janaka pejah wonten mriki kewala nista sanget bebuden kula lajeng wantun nampi pusaka ingkang panjenipun Dede Darbe kula Perembahan Punten Perembahan yaya Raden kanthi mangkono ingsun percaya lamun ta jeneng sira urusaning titah pitahaning janma ingkang kuwawa ngagem kutha keprabon ngerti ya Raden ora kleru ya Begawan Kesawa Sidi aku ingkang bakal medharake pepakem kutha Rama apa wis sawega Tyasira Arjuna nuninggih derek kepareng paduka Sang Mahayogi eling-elingan kabeh iki ya Nger saektine waleh-waleh apa ingkang winastan pepakem kutha Rama mono sinebut Hasta Brata. Hasta tegese 8 brata iku laku. Laku 8 perkara 8 sarira ora kena sira cati salah siji. Sumurupa ya Arjuna
jroning layang kuna nyebutake lampahing Bathara Indra mudanake wanging sabumi dana sumebar sumawur marataning jagat waratan gung alit sawadyanipun panuram milih janma wilakuning Bathara Indra dadi nggonira nulat dewa 8 kawiwitan Lodha Sang Hyang Bathara Surapati. Kapindhone iki janji lakonana sawadyane akeh kabeh kang kamut ing bumi dene Yama Lampahira milara Karmala wong Durjana ing praja kabeh linebur ora nganggo kadang warga yen Durjana den pateni barang kang lapu Dursila ing upaya kabeh den usak asik anggone awungsi tinut kecandhak pinatenan regeting praja pinrih beratipun mangkono Bathara Yama nggone rumeksa praja adi maling pemalaning praja pinrih ilang Dursila ngregeti angundangi wadyanira tan kena ulah ala ingkang sanding panggawe ala tinundung ingkang ala wis pinatenan sajinise tumpes tapis iku ingkang kaping pindho Janaka wonten ingkang kaping 3 lakune para marta angudanake sabarang reh arum-arum manjengaken rerasan asrep ingkang den tetepi tan galak nutut saka warsa tan rasa wadya pinrih ing becik tanana rerengunira sumusup amrih kena ingkang pinrih rinasan rerasan alus pangisepe reresepan karesep kena ing pinrih tanage saliring karsa nadyan mungsuh tiase kena pinulih tan ngerpan rinasuk pangisepe sarasa ingkang angka 3 dening kang angka 4 mreca isining wong sak negara ing pangrehe wewanginan memanis sawus-uwus amanis sarum saulat parikrama guyu-guyu esem winur ing tanduk satindak datan rekoso mung marentahaken memanis ambek Santosamu Sabuwana terus ing manah marta-marta memanis sangsaya suwarum-arum asih sagung pendhita wonten ingkang angka wanca ingkang kaping 5 lampahing Bathara Bayu angine pakaryane budine Raden Kawuhi tapa wangenan tanpa tengeran anggone mamrih webudining dumadi kena kabudayanipun ing reh datan kawruhan bisa amebudine wadya sawegung Dursila mulya kawruhan sasolaing wadya reksi sinambi ngupa boga yang busana anggung mangun kamukten tanana antaranipun mrih sukaning Prabala amomaes saprayog ganing padu sarta nggung tiase sinuksma gunaning wana pinrih Raden Janaka ingkang angka 6 ingkang kaping 6 mau tegese Sang Hyang Wira anggung mukti boga sarta ngenaki tan anggepok raganipun namaken sarana ingkang wis kinon amusti pastining laku amung mrecaya kewala denira
tan amrih silip goeng praja pinarcaya dana nyusru kayekten den ugemi nora ngalem nora nuduh kabeh sinasama rening sumarah kabeh kawiran wis sinung tanruh ing upaya sira tuhuning pribadi winrih kaping 7 Bathara Baruna anggung ngagem senjata lampah niki bisa basuki ning laku amusti ing wardaya guna-guna kagunan kabeh ginulung angapus saisining rat putus weweka kaiksi angapus Agung Durjana sedih kingkin Dursila Juti saisining rat kawengku kaesti ingkang ala arja tembung sarana datan keguh kukuh kautamanira tuladen Bathara Baruna iti pondhening kang wekasan ya kang kaping 8 geneping hasta brata tegesi brataning Bathara Brama ngupa boga sawadyaning go ngalit kabeh galak maring mungsuh bisa bahasaning wadya sirna marang muka kaparakap pusus tirunen Bathara Brama tirunen Bathara Agni Arjuna kula Pemban Yaya Janaka tegese sira wis bisa mundi hasta brata anggonen kudung lan kekudungana para wong-wong kang padha kepetengan negara bakal bisa hayu rahayu lamun to kabeh menungsane padha ngagemi hasta brata Janaka mugi-mugi saged to. Anetes nyandi dawuh paduka Pemban, ya wis purna anggonku medharake ya iku sejatine pepakem Makutha Rama. Iku rumuhun ingkang andhadhake Sang Bathara Rama. Kenamulan widodari diagungake dening wong sak bawana. Merga nalendra ingkang ngagem Makutha 8 mau. Nun inggih Pemban. Tak tundung baliya tindakno ing uripira ing padinan dadya tuladha tumraping diri pribadi tangga teparuk munggahi menyang nusa lan bangsanira Janaka inggih Pemban lan iki aku titip gamane Ngadipati Karna balekno marang kang kagungan inggih ngestakaken dawuh Pemban nyuwun pamit. Mbah Dirgantara, lah kok iki ana pertapan? Ana pertapan anyar ingkang mapan. Ana ning gunung Kutarunggu Pemban sira sapa? Dipun tepungaken kemawon, kula menika Begawan Kesawa Sidi. Panjenengan menika sinten Raden?
ditepungke wae padha-padha jiwaning Brahmana aku pendhita saka Candramanik Begawan Gunawan Wibisana wonten menapa mrepeki dumateng kula penemban merga kowe nerak pacak nerajang perbatang liring kados pundi ngerti yo kutha Runggu iki wewengkon negara ing Singgela sapa ingkang pasanggrah ana kutha Runggu kene kudu nyuwun idi palelah nalendra ing Singgela menawi sak mangertos kula menika kebawah perintah negari Ngastina mila nyuwun pangapunten menawi jangandika paring dawuh ingkang kados mekaten paripaksa kula mboten saged ngeksanani dawuh paduka kusik yen kowe badal dawuhku kowe wani marang peperintahan ing Singgela mboten ateges kula wantun namung nyatanipun ingkang kula aturaken menika mawi dasar kasunyatan sing kepiye saiki ngene rasakaken gunung sing tanpa guna kowe gelem lunga saka papan kene apa ora sampun malih kok titah sawantah nadyan Jawata mandhap kula mboten badhe kisah saking kutha Runggu menawi dereng purna jejibahanipun Kesawa Sidhi wae lah dalah Sigra ngruda peksa sang Begawan Kesawa Sidhi nalika semanten sang Gunawan Wibisana parandene mangkih praetna nenggih sang Gunawan dupi den waspadake mawi perwana jati kagiat jroning griya bilih wonten jawatipun sang Kesawa Sidhi lenggah sang Hyang Bathara Suman nglumpuk saknalika sang Begawan Gunawan Wibisana nyuwun pangapunten dene kula kalepatan dumateng paduka Sang Bathara Wisnu panemban ampun kados mekaten mboten kedah kados mekaten malah sak mangke katuju nginu sang panemban kula nyuwun dipun larapaken wonten kasampurnan jati supados saged padhang anggen kula badhe pinanggih kalian sesembahan kula panemban tetela mekaten monggo kula aturi patrap sumedi kula badhe anjurung tindak paduka manjing wonten kasampuran sejati sang premban sigra sami patrap sumedi nalika semanten sang Kesawa Sidhi sigra amuja hak ninding kasampurnan bali wonten asal mulanira asem jroning wardaya Begawan Kesawa Sidhi duwi wis purna darmane angandhapaken punang pepakem Makutha Rama kausa Gyanata laksitaning huswa mahya manjing winawas kongsitan warsuh warlyaping maninggal gumana ing tias krasa jero ros-rosan katarik nanging piranti badan badar jatining wujud Nalendra ing Gorawati Bang Agung kula ngaturaken genging panuwun dene
pepadang jinglang kang sinandang Kresna lan Janaka kaya geni lan urupe kembang lan sarine Dimas Arjuna sejatine sira yae mustikaning para satriya Dimas Arjuna Si Adi wis mudhun saka Kutha Runggu apa si Adi wis entuk wahyu pepakem Kutha Rama? Nun inggih. Pangestunipun Kakang Dipati tetela makaten. Aduh, adikku adikku. Wis ora leda jare wong adaplok. Inggih, Kakang. Yai, mbok ya aku mbok wenehi to. Yen to wujud banyu ora ketang mung secawuk nggih. Badhe kula aturi monggo. Kula aturi nampi, Kakang. Bagus, tulus ora kaya kowe Janaka. Wis bali kekuatanipun Kakang Awangga merga si Adi wis bisa mbalekke gamanku kang ilang. Inggih. Menika raos katresnan kula miwah bekti kula dhateng Kakang Dipati Awangga. Puji pinuji Janaka. Wah, ora ketemu iki satriya sing endi? Wah, iki ana satriya wah. Angine sembribit. Gandane wangi. Wah, lho. Gereng apa kowe weruh karo aku? Yo, regemeng-regemeng. Kowe kuwi bangsane apa? Wah, apa kowe bangsane Gandharwa? Wah, lah aku dudu Gandharwa, Raden. Aku Arya Umbakarna. Kaya aku tau krungu jenengku ya ning pirang-pirang atus taun kepungkur. Aku sedulure Ratu Ngalengka Diraja. Nanging aku ora bisa antuk kasuwarganmu lho, Raden. Aku tak melu kowe, Raden, ora sudi kanggonan setan merayang koyo dapurmu. Wah, minggat to entuk melu ora entuk ruta paripaksa ae.
Oh. Ayo ambatur. Ah. Jagat sanggane Sang Werkudara. Saksana krida modot kuku Pancanaka. Jiraja wantun waduhe Sang Kumbakana ical manjing mring menti sira Sang Bagus Werkudara. Ah. Ah. Wah! Ah! Wah! Kene Wis sumunar cahyamu tambah Werkudara. Aku iki goleki buta Wendruwo. Tak jojo wau kuku ilang musna tanpa lari. Ora kok tanpa lari ora. Ning sajiwa kelawan kowe. Wah, ora genah. Yai, kuwi titip kasuwargan. Arep ngenepi dharma supaya bisa suda dosane tampanen. Nambahi kasantosanira Yai Bratasena. Mas. Aku yamene kok metu meneh ta iki. Wayahe leren nih. Tong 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 ketak dentong. Ketak dentong. Rasah gede. Ya ini barang jarine Wahyune tetep dipe karo Janaka. Inggih, Rebut. Werkudara ya piye jaluk pakem Makudarama Tamparana. Wah. Api mudan. Wah. Wah.
sepinten bingai manah kula timbuling Dimas Arjuna gegandengan kunca kaliyan Kanjeng Koko Prabu. Inggih Yai, inggih. Mekaten kula nindakake dharma labet saking wisesaning Bang. Kedah matedhaken tumruning kanugrahan agung pepakem Makutarama. Sinuwun. Kula nderek bingake mugi-mugi dayane pepakem kala wau saged murakapi dhateng tiyang sadonya. Awit sekedhik utawi kathah lami lan boten lami lelampahan menika badhe dipun agem kalian tiyang sadonya. Sae lan botenipun kula namung nyuwun pangapunten. Nanging ideping raos kula namung luluri tilaranipun para pepunden. Wes Kakang Semar, sampun. Ya Kakang Semar ya. Ya Semar ya. Koko Prabu monggo. Kula dherekaken mangestu padha ngarsaning Hyang Agung Koko Prabu. Suwawi bojana Mandrawina manggila manggya karahayon Koko Prabu. Rahayu Dara.